Rekata Tyan Gatotkaca. Gatot. Inggih Rama Kyai. Tak dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom, malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai. Mugi andadosna ing kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yayi Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih Yayi Abimanyu mboten lepat sinuwun Ndorowati Kanjeng Prabu Ndawaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjalmaning mengsah. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak. Sapa sing salin wujud dadi Ratu Ndorowati? Nuwun pangapunten sampun andadosaken dukanipun Kanjeng Rama. Ingkang dados Nalindra Ndorowati inggih menika Eyang Durna ing Sukalima. Wah, cangkeme. Neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca. Sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kuse aja nesu sik. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, Durnane garene Kakang Antarja. Abimanyu wonten dawuh Kanjeng Ibu. Kaya ngene rasane wong kang kabandha rasa tresna lawan anak ingkang angka loro. Mung merga saka lelakon ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana ibumu nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Ora ana liya kejaba amung anakku ing Tanjung Anom nalika semana ledang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah kendhang kapracundheng. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken tuwin sampun kula lampahi. Dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Prabu Darmakusuma. Ora usah ndadakake antakon. Maragake Tampanana Abimanyu. Monggo Rama kula aturi nampi. Namung sejatosipun kula mboten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nyoh Tampanana wong edan taun. Abimanyu menika putra panjenengan kok dijempalani sampeyan dhewe Pak Tomat. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah wingi sore sing dijempalani yo Sri Kandi mungsamu. Sri Kandi mungsamu legane ngatiku wae. Sri Kandi, ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sipat jemparing mbuh tibamu Wara Sri Kandi. Paman, lamban menika istunipun
Mboten lepatipun kadang kula pun Abimanyu. Bayi wingi sore ngerti mopo. Kenging menapa Kanjeng Rama tumindak kados mekaten ayo lunga saka Tanjung Anom Bayang Nuwun sewu menika kok wonten satunggiling putri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widara Payung. Penemban yen sampeyan dangu kelawan aku Wara Sembadra. Wara Sembadra. Iya penemban. Iki anakku Abimanyu. Wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan? Penemban merga saka cengkilinging bapakne bocah iki. Bocah ora kleru ora luput dicempalani nganti kutah ludira kaya mengkono. Mula trima aku mlayu saka ing kasatriyan golek pengayoman. Kepasang yogya dene aku ketemu karo sampeyan Penemban lilanono aku tak mapan ana ing pertapan kene ora ketang ngambung sedhi lho. Titah menika klintu krana ngrisak pasrening Kayangan Suralaya. Amargi dawah wonten ing Kayuwangan tumuli titah menika badhe dipun patrapi pidana pejah kacemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Sapa Penemban titah sing bakal dadi intiping neraka Candradimuka? Ingkang setri nami Wara Srikandhi, ingkang jaler nami Raden Gatotkaca Sang Dewi. Salah kedaden wujud buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Penemban bareng kowe ngendikake yen to sing wedok aran Srikandhi sing lanang Gatotkaca. Srikandhi kuwi dulurku wedok Gatotkaca kuwi anakku lanang. Aku ora nrimakake yen to bakal dijemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Abimanyu aja melu kowe mapan ana ing pertapan Kayangan tak gawene sungsang bawana bali. Apa sababe dene jeneng kita ngamuk ana ing Kayuwangan? Merga para dewa wis tumindak ingkang ora sak mestine. Tumindak ora sak mestine kepiye? Ngluputake wong kang tanpa dosa. Ana titah kang aran Srikandhi karo Gatotkaca tiba ning Kayuwangan mbok luputake. Monggo araning tembung tiba mono ora kanthi kasengaja kejaba yen wong mau niba kuwi tegese pancen jarak. Yo balekke ora. Ora mbok balekke tak gegulung Kakang Trada. Srikandhi lan Gatotkaca dipun wali saking pakunjaran sakmangke kula paringi gesang ingkang sakmurwat kaliyan titah sanesipun. Mboten lepat, mboten Kakang. Nggih ra ngaten dia rasa. Syukur nah ngaten. Dewi Wara Srikandhi mboten siyos dipun lebetaken wonten ing Kawah Candradimuka. Tobat Penemban, ngaturake panuwun ya Penemban. Inggih. Samengko piye Penemban napa mbok tampa pasuwitanku? Kula tetep badhe nampi pasuwitanipun. Gusti Ayu Wara Sembadra miwah Gusti Ayu Wara Srikandhi. Tobat matur nuwun Penemban.
Lho mangkir miyen to wong menika sampun sami ngayom wonten ing mriki. Yen ora entuk tak jaluk pertapan kene tak obrak-abrik. Lho. Raden menika nuwun sewu, satriya bagus kok brangasan kados mekaten. Lajeng lepat kula menapa kok ngobrak-abrik dhateng pertapan. Kowe ngrebut garwaning Raden Janaka Wara Sembodran Wara Srikandi. Kena boyongen wong wadon loro yantu iso nyingkirke Janaka Widara Yaksa wonten dawuh wani ora tak du karo satra iki. Wah, gaklak limpane. Wah! Menapa Kakang Mas Pangling dhateng lagak lagu lagianipun kula dados cantrik mesinipun penditanipun panjenengan sampun saged batang. Aduh Koko Prabu kok. Raden Janaka kok malah panjenengan nglumpruk wonten ngajengan kula nyembah Koko Prabu sampun paring pangandikan kados mekaten. Widara Yaksa babar kadang kula ing garba ruji. Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Antarsena kok Bapa Durna tok mbruk kene-kene Antarja. Aku sing matur pati. Aku sing iso gawe pepadhang negara Ngamarta. Pepadhang piye? Bapa Werkudara nalika Semar mateni karo iku Abimanyu. Terus Bapa Janaka tekan Tanjung Anom kuwi arep mateni adhiku Abimanyu. Merga saka sapa? Merga saka lambene Begawan Dara sing ngandhakake nek Ndara Abimanyu kuwi nyolong pustaka Jamus miyang Jimat Limasada. Nika mboten prayogi. Oh nggih, kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun Antarsena. Piye culke? Ya. Ben kundur. Ya, ngono bali kono. Oh sampun nggih kula nyuwun pamit kula lepat benjang malih menawi dipun wangsuli. Kula sampun mboten ngertos menawi anak-anak Pandhawa sami miruna lho Bapak Pandhawan. Oh nggih kula nyuwun pamit nggih.